Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya sebentar ya nak, sebentar ya. Ini papa sama mama. Sampean won gaekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampean nek kaya ngono aduh gak mesra to disawangan ae lho koyo taraki satu Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Kasihku sayangku. Lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesakne bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, miskom. Jam 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho, Pak. Sampeyan yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampeyan ketemu arep butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampeyan. Sampeyan kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isaku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwisa laras ki wong turah-turah. Oh, iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik. Matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Teng mriki kok Bandung lho kan. Pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu nyeluke ibu ini kan mamah lho. Lah, Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye?
Calon asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Boh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATN. ATN ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Matur ki apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Den Haag, Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogono. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa Di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Gitu. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus duwe anak anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rapi terus duwe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip Ya. nggih. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya
Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mah. Panggil aku Mamah. Oh, Mamah ya, Mamah. Iya. Oke. Mamah dan Papa. Oh iya. Ya, dene Mamah Papa no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget lo. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Ditolong sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Bisa bikin cucu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selatike. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Oh, ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane Papa. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu ganti slendro wae, ganti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar-nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. dong kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Hah. Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yengke mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to maki Ya bener. Bener, Nduk. Iya ora apa-apa bener kuwi bener. Yayung. Tulus. tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning
Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggono. Nah ya Pak ya ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek kaya ngono adewe gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Ya. Oh, duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen lewat aku kelingan aku pakai biyen tak leren inget sagak kabak tulisan marana pada isih Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan betul semerep. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur. Dandune Mas Ardi. Ayo Dedek, motoran.
dangdutan. Ya. Matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sing nggo sampeyan kok. Iya disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeloki. Lah duite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak gerbus ini, main Elek tapi ra estetik. iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa yang jane sak kerduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut udah. Oh ya. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini terang. pada karo ngelokne aku, ngece aku lemu. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Ndak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok ya. Bisa ora lagune? Nejel. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku,
jadi kang permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Ya langsung. Ya. Soalnya dia wis nut-nut nih.